nerak banjir wis teko kene. Yuk, ya, oh, yo. Pun mandek teng mriku riyen Pak Jono. Wah, mati prosesnya. nggih. Tidak boleh iri sama Liyane. sama orang lain. Yang spek ekonomis, tampilan depan tampak depan, bergaya klasik, elegan dan berkarakter kandang bakoh. Spek ekonomis dengan karakter kandang bakoh, tampilan elegan, tampil mewah dengan bahan kayu akasia full. Anda sudah bisa memiliki full setnya beserta atap, terima kunci dengan harga 1,9 juta rupiah dengan variasi bak truk full. Anda bisa menghubungi di nomor Didukne ra oleh arep didukne dhewe nyati ya pusaka. Iki jenenge pusaka atau gaman. Mari ya bikin maskot. Ayo. Pak Jono karo Pak Monto. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Cek CMF. Untuk kali ini kita sudah berada di tempatnya Bapak Suwoto dari Karangsoko, Trenggalek. Pengiriman blangkon alhamdulillah walaupun nerak banjir wis teko kene. Yuk, ya, oh, yo. Pun mandek teng mriku riyen Pak Jono. Wah, luh, tembus nyang rono nggih. Niku Iya Mas. masalah nerak banjir wong ki nggih. Pak sedikit cerita banjir kayak iki menjerut tenan lho iki nggih wong. Niku ketiak napa? Ket mau bengi Mas hujan deres, dadi gak wis porak-poranda. Yo. Tanah longsor, Daerah pundi? wong ilang nang wong bendungan. Yuh, dereng temu. Durung temu Mas. Kena napa? Banjire napa longsore? Tanah longsor. Loh. Lah sing longsor berarti oleh ndure Lore Trenggalek Kota Mas, Depok. arah bendungan. Arah bendungan masuk kecamatan Bendungan. Lah, toyone kuwi berarti saking mriko. Lek sing daerah kono teko Kampak. Apa ya banjir mulai jam 5. Lu. Dadi arah Tulungagung Nggih, dalane kan nyabrang rata geding. nggih. Niku sing saking mriko, kanan lek keng mriko. Trenggalek Kota kelutan kuwi wis ngembok kabeh wis lepan. Wah. Mang tak syuting, geng, tapi engko tak lebokne titik ora apa-apa ya, Pak nggih. Wis ora apa-apa. Nah, iki lho ngantek kaya ngene iki mambu telese titik kuwi. Ki meng ban ning dhuwure, geng. Aku kelingan pas sekolah ning otomotif biyen lek keterak banjir memang mau terak gasmu getno gen ra mlebu banyu kena pote. Oke, salin topik nih Pak Woto. Pak Woto iki piye konsepnya piye iki wong melu program kok malah nekakne jantan. Tapi ya Mas wis temen ae kek betinane oke diwak-wukan ning kandang sih. Ya lek ngamene ya tetep rono. Niku diwak-wuk dhewe mboten kodal nggih. Kok nggih wak-wukan lho, diwak-wuk dhewe ora kodal. Sajane ra ndek turunan ngene kok nggih pas kandange nang reneng lho Mas. Reneng gereng-gereng ya. Gereng-gereng lek ya diagas ya. Wah, lah iki pawange kan wis iki. Nggih, pawange Pak Jono. Nggih. Kopral Jono iki. Tapi mengke lek ne brai ya salok digorono lho Pak Woto. Ya tetep Mas. Iki lek ada kebutuhan mendadak, repot ya. Wis tak pasrahne karo iki pawange iki lek Pak Jono. Nggih. Karo Pak Kopral Jono kuwi. Niku wonten pesenan kali Pak Po. Apa Mas? Wah, kingko sanggup ora Pak Jono karo Pak Woto. Iki minimal 2 minggu seminggu 2 kali. Terus Lah lek maksimale piro Pak Po? Gang sedina. Beh, aku nyampekne sungkan ra iki para pine sepuh lho sing tak omongi aku ngono. Piye ngono Pak Jono? Dimaksimalkan gang sedina, lek minimal seminggu 2 kali. Paling ndak ya wis diusahakan lah. Pokoke gak udan ora. Gak udan. Karena anu Cirose, ben bulune niki kan mempunyai dasar lebat toh, Pak Woto. Nggih. Lah mengke lek jenengan bayangane pengine luwepet ya bapake, sakira to niki bapake. Niku nggih ngoten niku wau, guyangane sing penting. Ya kan. Wis mek guyangan niku 1 minggu 2 kali. nggih. Lek pakane kula pun ra tekon lek darah kene. Gudange kayak gini. Ini sudah di tetep blangkon iki. blangkon. Anu niku akte kali notane temriku coba dibuka dicocokne kali ciri fisike Pak Woto. Dibaca.
Mengke cocok mboten kok gek kleru sing dijipukne kleru sertifikat. Sertifikat kuning bang mendah lek. Apa ya lagi? Lakon. Nggih, dibaca niku nama kambing. Lakon. Nggih, Kelamin jantan. nggih, Lagi CMF. nggih, Warna hitam putih, kepala petak putih, Nggih. breeding seni kontes. nggih, Tanggal perkawinan 4 Juli 23, beranak 5 Desember 23. nggih. Berarti Dua bulan nama Priyanto, Durenan Trenggalek. berarti setahun ya umur iki. Tahun. Bulan 5 iki bulan 5. Nggih toh? Bulan itu Mas ya. Niki bulan pinten? Ini bulan 5. Nggih. Terus Lahirnya bulan 5, bulan rolas. Tanggal 5 bulan rolas. Berarti lek niki 5 kawinnya bulan itu. nggih. Berarti anu, Setahun punjul itulah sasi berarti Mas. 17 sasi nggih. 17 bulan. 17 bulan kilo geng tanggal lahir iki. Nah, ini dulu dibeli sama niku, Pak Priyanto. Priyanto Duren Trenggalek. Durenan ya niku. Durenan Trenggalek. Nah, niku anak dari Sakira dan Tiwo. Nah, Sakira anak Barongan. Nah, karena Tiwo ini dulu oleh niku jarene putu gading, lek jarene mboten kula tulis. Tapi lek akurat kula tulis ngoten niku. Barongan didu kalih Gemini, manak Sakira. Sakira didu kalih Tiwo, manak Blangkon. Nah, sekarang pemiliknya Bapak Suwoto dengan pawang kondang dari Karangsoko Trenggalek. Siapa dia kalau bukan Bapak Jono Kopral iki biyen mantan ning BRI. Ae. Sing diingi ya. Iku kaosnya BRI tok lho ya pansunan. Dan kaya bapake iki, Pak. Nggih. Niku ampun disuwuk kalih dole jenengan tambahi suwuke. Suwuke nggih jenengan marai ini kalau suwuke. Muga-muga sugih sehat, sugih waras, sugih umur, nekakne dulur, ngobrolne rezeki. Nah, sing duwe tambah nom. Amin. Rabineh. Wah, Oh, berarti kemen dongane diralat no? Pak Poh lek sene kuwi dongane wau. Brimope ndak ya nesu. Brimope nesu. Pripun? Marem napa dereng niki? Wingi kan namung teng jero kandang. Marem Mas. Yang penting di maskote paling ndak kan di maskote. Nggih Mas So, Kote. muga lahir hingal liyane dadi maskot neh kan. Ngumpuli iki. Ya paling tidak kan ya murid ki kudu ngluwihi gurune. Nah, kuwi kudu ngluwihi gurune. Niku buntute wau aduh. Napa diganjeli ril sepur makane mboten saged noleh. Oh, Jentar terus. Niki anu Mbak Woto, kok cara ra petakno kira-kira janggute ya ketara lho niki. Mari petake sakmono mbane nggih. Ki kamare teng pundi niki kamare? kamare iki Mas Seta sementara. Ayo didelok. Yo dilebokne. Nah, iki lho, aku demen lek ngene iki. Oh, yo, ya, oh, ya, oh, ya, oh, oh. Deret-deret. Deret-deret Pak Jono. Oh iya wong kene tilase banjir. Banjir, Mas. Dimasukkan Kandang sementara le. tongkol lek wis Sementara le. kaya original. Tapi Pak Woto mau ke Tanah Suci dulu, engko gek disetne sing mening, geng. Pokoke ngene Pak Woto iku kudu digekne sing dor kandange. Ya, wis. Sak isine ya dor. Kae wis mlebu. Piye Pak, sedeng nggih? Mas ya. Sedeng mengke paling sedeng iki engko umur 4 tahun 5 tahun pol ya. Mestine wis kalen iki engko. Itu muga-muga ganti omah. Nah, Ganti omah wedhus, Pak. nggih. Pak Woto, niki lehere kok mening men ukurannya berapa? Ukurannya 18. Nggih, naiknya Berapa ya kemarin? 60 50 50, Mas. 50. Nggih, Kandang sementara. kandang sementara. Ki niki pragetilase babon wingi. Nggih. Kok malah ombo niki? 2 lokal dijadikan 1 lokal, Mas. Sekate dilepas. Pas ngikut kan. Oh, dilepas. Oh, berarti niki rong kamar dadi setunggal. Nggih. Oh, nggih, anteng gagah lho nggih. Yo, kaya ngene lho.
ngene apa ana sing duwe lek wong kene. Jajan iki lho. Ora ana sing duwe. Bayo, iki gek kula iki jawane tak cepet-cepetne. Biar tua, Ben Joko nangan ibuke lah kok mesti ngene iki lho Pak Woto. biar tua kemauan muda Mas. Wah, kaya ngono Makanya kuwi. aku mau amor teman-teman karo wong tuwek-tuwek. Nggih, awake kudu wong nom. Nom kira ketularan nom. Nggih. Lah, Bu. Gak gelem tuwek. Lah piye to, Bu? Lah ngawene siji terne lene lanang malan. Wedoke di penjara lah, ora mboten brai kok. Arep kali adi arep dikawin dhewe tak pengke aja ora sedeng aku ngono. Lah iki lho Mas Ibrai, kalian malah Lho malah niki, lha iki kok mesti cepet tok to? Mesti cepet niki. Wah, Nah, siki engko sore ngene skipit. Berarti tujuannya tadi apa? tujuannya selain nanu Mas, di pasport yo. Nggih. Jarang-jarang iki mbok dhewe kuwi dan iso Nggih. mbok dhewe. Nggih. Terus mari ngono lek pas kebutuhan kene pas repot. Dadi ora ngetan ya tetep dilaturahmi. Repot niku misale cara kepentingan keluarga usum manten bangsa niku ya. Tidak bisa ditinggalkan. Nggih, lho geng. Jadi untuk jarak sekaligus ketika nanti Pak Woto ini ada halangan yang mungkin harus gek pas wedok Ebrai bareng. Iki dadi kena dicelek niki. Iki ketulungan braine ngoten ta penake wong-wong niki. Sejene ngono kan selama iki wong-wong kan endi teko Blitar, teko CPF. Ora nek blas lanange ning kene iki. Wedok. Dadi kan Dijawab wong iki dengan lho, ngene iki lho turunane Sakera. ya, kuwi lho. Jadi wong gak memandang sebelah mata. Nggih, nggih. Nek ini kan wong nyek iki berarti kan yo. Enak ya ngoten niku, Pak. Lah yo. Ini ora marah-marah. Tibake ora mek gur sak gen rong gen ngoten niku nggih. Iya, padha ae, Pak. Tapi yang membuat jenengan niki terus bertahan dan malah semakin berkembang malah ndodro nekane jantan niki napa niki pemicune? Memang aku kan mulai cilik kan seneng terutama Pak. Nggih. Tapi waktu bertugas nang luar pulau masa yo ki mriyen niku. Pas keluar pulau gak Mas Doli. Mboten. Moto pindah rene. Pasrahne pendekare Pak Jono niki. Pindah rene. Pindah rene baru tuku ya tak am dhewe. Nah, kuwi Arep geng. kerja ya ngarit numpak mobil kan. Wah. Kaya ngono kuwi lho. Kaya ngono kuwi lho, geng. Beliau bertugas di luar pulau. Terus pensiun ya Pak nggih? Pensiun. Memantapkan diri untuk ternak iki, geng. Wes Sama Koprajono iki. Koprajono mantan atau pensiunan BRI. Iki dekengku geng lek iki. Ya. Cuman cara cabangin yang Blitar no kerep mesti tak jaluki utangan. Nah ini caranya tugasnya ning Galek kayak saiki wis pensiun. Iki lho geng kandange Pak Woto kae. Iki kono kandang neh. Wah. Pak, ini memang diayai dhewe nggih. Maksudnya anak-anak kandang mboten enten? Enggak ada, Mas. Ini kesibukan to Mas, nyambut gawe opo? Ini kesibukan kalau golek repot nih lek semen katahe ngene iki. Yo kesibukan Mas, itu paling ngene sak jam ya straya. Nyatane lahan di dhewe nggih. Lagu iki. Nyombor piyambak. Nyombor dhewe same. Bah, kaya ngono kuwi lho, geng. Dadi wedhusmu lek cek bangsane kurang korong jinah rumangsa kerepoten didik karo Pak Woto iki lho. Yang mungkin usianya separuhmu bahkan setelonmu semangatnya luar biasa. Pemicune kuwi mau memang kecil. Harapannya piye, Pak? Harapan. Sing lek golek-golek hasil banget ini yo ndak lek Pak Woto iki. Lek hasil enggak banget. Jadi kan wis kepuasan batin, Iya. dari kuwi yang di kegiatan. Cara rezeki kan Gusti Allah. Nggih. Ning wong iki sabar, bersyukur, terima pandemi Gusti Allah. Ora oleh iri. Ndak oleh ya, Pak nggih. Iya. Jadi kesuksesane wong liya lek iso dadi semangat usahane awake dhewe. Niku lho Pak Jono. Ora oleh ora nyawang. Ora arep nyawang. Niku yo jan tenan, mangkate yo jan. Wah, Nalikane yo. Saniki udan banget. iki wong iki lek dijobo tukarane wong loro, tapi lek gene siji bingung kok iki. Wah, ceblene Pak Woto dingon rono.
Geruduk-geruduk. Pak Jono wedhus e mana-mana. Arep dipandhem boto wae cemplene jalan. Gak wani Mas kapok saiki. Kapok nggih? Kapok serawani. Mau dicepaki boto napa? Tapi anu masa sampean kirim sing wis meteng terus sitake njaluk kawin kae. Nggih. Ya Pun benten. wis beda iso guyu. Cahayane benten nggih. Cahayane ya Wis jajal tak amit 1000. Ya wis amit. Wah. Lah ya wis 20 tahun medun kok wisan malian. Semester lho, Mas. Ah, Ya apa kan sak akhir awal bulan ya iki, Mas. Nggih. Iku anake loro. nek loro. Wis Piye iki? geng. Lah ya turu kandang ngono, Mas. Alhamdulillah. Biasane ngene wedi diambungi. Ya Allah. Wah, ya tak cantumne Pak, aku duwe kok. Aku dikirimi. Wes iki lek pas ning konten Foto to. garap wong sepo-sepo panggah iso ae aku. Lah kirimne anake kok, Mas ya. Nggih, Pak lah notane wau pundi? Apa ya? Notane. Nah, kan niki mboten ada istilah sisi negatif loh guys, untuk pembelajaran kita belajar bareng-bareng. Ki geng. Dibeli tanggal sebenarnya kemarin cuman nota ini dibuat Kimang. Kan wis gede iki nane ya Pak betul nggih. Iya, Mas. Ini nane Bapak Suwoto dari Trenggalek 15 juta. Blangkon anak Sakira cucu Barongan. Tertulis angka 150000000. Wes. Tanggal 20 Mei Hari Kebangkitan Nasional. Wah, Niki wau Kebangkitan Nasional Mas kudu bangkit. kudu bangkit lho Pak Jono. Wes. Kingko iso setelan niki engko lek carane nggih etan iki enten setelane. Sak niki jenenge belu anak jaran, Pak. Dadi lek Pak Poh ngedukne wedhus, belu niku langsung guyang kandange. Oh. Langsung nggih. Dadi engko iso setelan wong loro iki engko. Cara cedhekne tak konten lek pas ngayahi. Nah ya toh. Kayak ngliwati banjir. Pak niki lengkape daerah pundi? Alamat. Alamat Dusun Karanggayam, Nggih, Desa Karangsuko, nggih. Kecamatan Trenggalek, Kabupaten Trenggalek. Cara posisine arep menggok nuwi tengerane napa? Cara arep Basarnas, mampir Selatan Basarnas, Basarnas, Ngidul Kedhik. Karangsuko, lurus. Wes, Atau Bakso Pakyet kalau dari arah Tulungagung lurus aja. lurus nggih. Lek kok Bapak Suwoto ngoten wis ginah kabeh nggih. Nah, Mas. Wes, alhamdulillah. Pak, niki disisipi aku ndelok cemplene nggo. Jenenge Monggo, tas monggo. panen. Yo disisipi ndelok cemplene. Pak Suwoto. Wah, demen ku lek ning kene iki lho, geng, lengkap. Wes, tak rono aku. Yo nyambi di Sumet wae ora apa-apa nggih Pak Jono. Nggih. Ben mlebet mawon Pak, kula tak niku mengke ucul enek sing bandem boto. Niku wis aku tak mlebu. Niki babone sing niki sing pundi? Niki babone niku anake. Nah, iki babone, geng. Ini yang pembelian berapa Pak dulu? 14. 14 juta. Wah, kesit. Oh, iki sing kesit riyen kok. Situ, Pak. Oh, nggih nggih. Metu loro niki lanang napa wedok? Lanang kabeh, Mas. Iki lho sing dipeliki Pak Jono iki. Sing pundi niki? Kulon iki. Wah, Oh, sing gedhe niki. iki, Mas. Iki, geng. Wadil wisan. Niki riyen anak 11. 17, loro lanang kabeh. Buntut jandeng der. Iki lembar. 1 bulan. Niki umur pinten? 1 bulan. 1 bulan. Niki susu babone tasik cekap. Disusu, Mas. Dot Dodot nambah tambah 2 liter. nambah 2 liter. Wah, Supaya anu, maksudnya ora iso lek ngalahne karo CFR. iki ora kok malah panen iki malah terus nambah neh 2 liter lho, geng. Tapi kebahagiaan hati ora keneng diijoli karo anu hitung-hitungan, geng. Iki geng iki lanange. Iya lanang ya, Pak. Lanang, Mas. Lanang. Nah niki kok memang kaya gedine ndak padha napa dicing napa di piye? Mulai awal kan cilik gede, Mas. Wis Wah. sejak lahir wis tak pisah. Nggih. Tak pisah yo tak dot. Amit kula tak menek nggih, Pak nggih. Iya, Mas. Wah, piye petakilan guys. Mumpung pas ngonten ora luas ae. Yo, nyapa iki? Nah. Ayo. Lho, geng. Iki anak 17 loro. Lanang kabeh. Lanang kabeh. Oke, iki wah kupinge yang Sing plus depan. iki.
Iki sing plus. Oke. Set. Nah, kuping yo gepak. Iki sing enek rintik ukur-ukur kupinge iki Pak nggih. Ya, rintitin. Iki jenenge sapa Pak iki ke? Durung. Urung, dereng dipoto ta niki? Bisa foto pas lahirnya wis sampean. Aktene kah? Heeh, tapi urung tak Urung didata. Ada 2 ekor anak pitulas terlahir dari induk harga 14 juta dulu ki babone. Lawer-lawer. Iki ke doro ya Pak nggih? Doro Mas, doro. Doro. Rezekine sambrol. Iki. Lek sir rene dhewe. Engko nomere piro Pak Woto? Nomor jenengan? Telepon Nggih. 081 Nggih. 354 Nggih. 629 Nggih. 876. Nah, nek kira-kira iki cara Liwat sampean ya wis iso Mas. wah iki berarti cara enek wong sir oleh niki. Oh, liwat sampean regane amin wis pantes sampean. Nah, cara rega iki gambarane piro ngeten Wis iki. pantes. Sampean dolne. Arah-arahe Pak Woto. Ndak iso Mas, aku mari lek Cara loro ngeten iki arah-arahe pinten? masalah rego-rego iki ya semoga sampean ae. Cara loro ini berarti cara babone rega piro to niki Rian? 11. Berarti cara loro ukure minimal 14. Iya. Lek iso mbutuhkan ngono to Mas. Lek iso punjul nggih, tapi minimal semonten nggih. Iya. Gambarane kuwi, geng. Jaluke Wawoto punjul. Ning ora-orane minimal rega babon. Tuh 14 juta. Siji karo loro padha regane. Lah pra yo ngono. Iya. Ah, iki wah, weh, salah jan. Dasi wis mulai ketara kae. Ya anak pitulas. Igeng. Lek pok tuku siji ya oleh iki paling regane padha. Lek pok tuku loro ora padha. Wis kene lho jujuken mau tuku 18 juta loro mesti oleh lah iki. Perkira aku lho. Iya. Paling lho. Lek jaluke Pak Woto iki aku wis ngerti dalam hati mesti 20. Pantes Mas cek ya aku wis. Jenengan tak anak malih pundi? Lah, iki Mas iki. Cek. Kula tak medal. Petakilan gengki. Oh. Delok sing tas manak nah. Kula tak mlebet mawon Pak Woto. Oh, pan kono oke dicepeng mawon. Iki lho. Pon dicekel mawon ngoten. Cek umur pinten niki? 10 dino Mas. 10 dino. Iki nggih anak pitulas. Anak pitulas. Iki geng. Deker re ngarep sisian rada dawa. Layu mboten niku mengke. Ndak Mas. Di pondong ngono piye ya, Pak? Cek. Nah, terus di dasar rada mungkin. Nah, kene kan guwenah. Lho. Iki lanang napa wedok? Lanang Mas. Lanang. Kupingnya halus ki. Oh, walus kok apa? Srut. Iki. Kontole Kontole loro ngene iki. sigar W niki, Pak. Sigar Masalah. kuwi loro Mas. Padha adong wis nang YouTube. Wah, sigar W lho. Bang. Iki. Nah, iki. Serit, elus nyur janan. Ini kira Pas belek iki. tas belen nggih. Umum Pak Jingklong. Wes iki rada keramat dilebokne ben penasaran gen dolan rene. Halo. Halo. Maskot lho. Pelas lah iki. Kuping iki. Enak setas manak malih mboten? Dereng. Awal bulan Mas. Awal bulan mengo. Oh, ditutup. Nah, Sing awal bulan iki wis awal bulan wis anu iki. sing meh mana? Wah. Babone berarti piro iki, Pak Woto? 10 pasti. 10. Iki anak barongan iki biyen-biyen iki. Sing niki anak barongan nggih. Niki meh brol. Mas Bro iki. Kalih 17 niki. Napa mego mendung? 17 nggih. Niki tanggalnya kira-kira kurang pinten-pinten? Kawin iki kan tanggal 5, Mas. Tanggal 5. Berarti awal bulan iki. Yo meh niki, Pak. Dono kae koyo ngono kae. Wah, lah kae wis ora oleh ninggal lek kuwi. Ayo, geng. Lah iki ning lanang ya njaluk langsung. Gini niki tanggal pinten niki? 20. Tanggal 20. Tepat 5 bulannya 2 minggu kas. Biasanya dijim sekitar 10 dino. Langsung mandi lho, geng. Iki langsung mandi. Gong-gong ya brai. Wes tenan iki mandi tenan iki. Yo, wes.
Iki golek hiburan malah iki golek repot lek Pak Jo anu iki Pak Woto iki. Lah 10 to babone. Yo, Boleh 10 anake itu. anake 7. Cemplene 7 nggih. Itu. Iki lho, geng. Babon-babone kok ngene delon. Yo. Sapa sing tak tekokne iki? Anggur urung lengkap sok ben konten rene nah. Pak Woto, mungkin ada 1-2 tembang untuk penutupan. Kata-kata terakhir. Apa Pak Jono? Apa Pak Jono? 1 tembang untuk terakhiran. Ya, jadi peternak itu harus sabar, Sabar, terus bersyukur, bersyukur. dinikmati prosesnya, Nggih, tidak boleh iri sama liyane. lihat sama orang lain. Lho, Gen. Kuwi resapono, maknanono nyangono. Kuwi diunekne po enak dirungokne ya gampang apal, tapi nyangono. Ning terus aja dinyangi sesuk sok ben ndak. Jadi semangat terus. Semangat terus. Jadi prinsipnya berternak itu pokoknya jangan semata-mata cari uang. Heeh. Kepuasan batin tersendiri. Lho, Gen. Uang Rungokne, kan Gen. bisa dicari, rezeki itu sudah diporsikan sendiri sama yang Maha Kuasa. Isti porsekne nggih. Tenang aja, tidak mungkin tertukar kan Mas. Wis enek jatahe dhewe nggih. Jatahe Garek gelem jimuk jatah apa mboten niku nggih? jatahe sak jikir, guru ana sak gentong ya tahan, ngono lho Mas. Adae sak cikir diberuki sak jun. Yo tak makau. Entah, kuwi lho, Geng. Mesti dinikmati, disyukuri, dijalani. Ya, jangan Sabar. lupa Nggih. sama yang Maha Kuasa. Ya. Tetap kewajiban dilaksanakan, Ya. larangannya dijauhi. Ya, Sebisa. Oke. Jadi diminimalisir larangane, dimaksimalkan perintahe. Baik. Karo diringi sabar, telaten, tekun memang tetap semangat. Yo lek kirane ora semangat kudune izin lek karo Pak Woto karo Pak Jono. Kalau dilihat umur beliau berdua ini sudah pensiun. Berarti balita, balita malih nggih. bayi di atas 50 tahun. Oh. Oke, nggih Pak Woto tetap semangat, Pak Jono. Moga-moga jadi inspirasi para peternak umumnya kaula muda milenial masa kini. Yes, moga-moga peternakannya semakin berkembang dan menjadi motivasi para peternak siapapun yang menonton video ini. Jangan lupa teman-teman yang liwat engko enek Basarnas kuwi cara gendinge ngono. Yen liwat aku kelingan ngono kae. Dilarak 24 jam. 24 jam kayak dalane kok dalan gede rono set cakruk ning kene. Oh enak. Wis maton wit ditekani kopi kon jero kono rebuke. Nggih. Pak Jono, Pak Woto, kula akhiri nggih konten ini. Mungkin dilanjut jagongan ngobrol tanpa video. Engko lek suwi-suwi engko sesuk ndak enek siti konten nah. Nggih. Yang jelas moga-moga blangkon di sini bisa memaksimalkan manfaatnya. Engko biar panjang umur dan di sini membuahi tur lek tinggi waktu ya ben saya cepat reproduksi para induk di sini. Oke geng, kita akhiri dulu. Bila ada tutur kata yang kurang pas layar video yang hanya seadanya kami mohon maaf, tapi tentunya kami berharap dari setiap apa yang kita dokumentasikan lewat video yang kita unggah melalui channel Jack TMF, semoga saja sedikit ada manfaatnya walaupun sambil guyonan terus bahasanya ngalor ngidul orang genah, karena kita masih terus belajar untuk memperbaiki bahasa supaya bisa diterima siapapun yang menonton video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.